Eh, bingung Mbak Langang. Mbak. Iki sapa kene? Sri, Mbak. Sri. Nggih. Neng Adimin. Ring rian mriki nika, Mbak? Oh, ning rene kae. Nggih. Ade pijare le mbae mangke. Wis pangkringan. Mbah. Mane iki tumpul pan nguler. Ya Allah. Ya nggone iki rengga ditabisi neng kon nek udan tak uluri. Saya wis tak uluri salam ibu. Seger. Ya, nesu. Mbok e wekah. Nyapu cempene ana piro iki, ro. Aduh, saya iki. Turu. Telu, berarti lima. Hello. Rengasin tut iya sanggriya sanggriya mbak buatan gada pedus sanggriya ngai. Oh, baru demek pedes kan? Oke, Mbak, emang kayak mawon. Mbak, main laran Rian. Nah, itu ya. Ini kan anak padasan. Oke, wajah ini kayak nambil aku yang dek padasan. Kayak gitu sih, Mbak. Dereng diimpak nih, Mbak. Radio ini kan buatan makan apa apa mbak? Radio ini? Radio? Oke, nama buatan makan nih mbak? Makan ya? Makan. Kita ngono wo, kehamu ke guru nopo indo ada mendengar dari ke, wong guru ngono wentok blonjo, ikut amu nopo mu. Amin mbak. Tak kenal ngerti nih mbah muki kayak muki kurung ono kui wes entok blonjo ngerti nih mbah muki ngono lenganu kayak muki kurung ono kui indro ngono kumu we wes entok blonjo kayak kok dereng mbah ya meniki nembe anjing damel mungkin anu gih kata sing anu gih niku siram mbah ong kono nyate wis awan-awan mulah kalau mrene kalau mbak pola nangke ngasih yang mau ngono nginang gen mbah
tumbas teng pundi nek teng peken, Mbah? Nang pasar iki teh wong kulon kok nganggur. Naramae nandang. Naramae nandang yo Bu Esan. Nggih. Kan nukake. Wonten surae ngaten nggih. Teng surah. Ngantek nggih. Yo mulan rono, kono pake kena rambu esam. Nggih. Liwat ngono wae yo rasa moro tu pake surah karo bakung. Nggih. Bakune. Semanten pinten nggih. Mau 10.000. Dadah. Tapi nggih anu, kagem dangu napa? Yo kanggo suwe iki ndek kapan. Pake 10.000. Enten jete ya, Mbah. Dan iki nggih jet mboten. Gambir. Gambir. Ini gambir. Engko garek. Ngeran duwe iki apa? Nek kinang ngeran duwe nopoke mbako karo kinang ngono wis. Nggih, Mbah, sing telas napa tembas niku. Garek wekase kuwi. Wakil kinang karo mbako sam ngono ya pira-pira leh nukok embuah nak ketu enang bidul kono ya nak suruh karo mbako 15.000 ya kinang ya oke mungkai ini kira suruh suruh tutup sewu kaya ini gitu kok kinang karo mbako mau nak kinang karo mbako ya 15.000 wong gambir ya 5.000. Larang semonten. Semonten itu. Cita iki suwe iki. Pedes napa ana ngombe, Mbah, rasane. Karo surah. Ngono kuwi iki. Pedes nek sini iki, Mbah. Pedes napa? Nyong inango. Ora enak bang. Enak, Mbah. Enak. Ini paling maem. Cobi. Mikirin. Terus dipun, Mbah. Di konyah ngoten. Ngoma. Heeh. Nya. Pahit ya, Mbah. Wong kok abang. Pahit, Mbah. Pahit seger kena nyarop anune. Pahit, Mbah. Pahit. Loh, abang. Apa kok ora tau mangan? Nggih. Mending ngombe sambirata nika, jamu sambirata nika. Ayo wis. Mboten, Mbah, Mbah. Tapi ya seger ya Mbak ya. Seger. Surah ini kulah seger. Ya iya. Lah urungnya arup ini jete mau sing marai pahit gitu. Mesti mama anu ya ora pahit lagi. Oke. Mbak ini kalah Mbak aku nih. Tambah pahit gak apa Mbak? Ora seger ya. Lah anu ya untungnya kuat malah. Lah untune kuat lah nyatane rumompong. Lah nggih malah dipepak ngoten. Lah. Masak napa wong, Mbak? Sego. Masak kenyang nih.
Bidang ngaten wae, Mbah. Heeh. Mangano. Ki, Mbah. Ureh. Walah, sing bae. Dadi apa iki? Lewalae numpur mboten banyu nggih, Mbah. Heeh. Ora banyu e, ureh. Loh, ya ureh ya. Nggih. Oke, Mbah. Enak ini. Enak niki Mbah ketimbang surae wau. Aneh meneh. Lagi. Nek aku mangan opo nek ora mangan surah iki ya melek mangan surah iki.